Lahir sebagai manusia adalah bentuk kelahiran yang paling sempurna. Dari para malaikat, alam cahaya, alam langit, sampai seluruh saripati alam berkumpul di dalam tubuh manusia menjadi bahan manusia. Nyuwun izin dalu niki kula ajeng bedar seketika tentang kesiapan sebelum kita meninggal dunia. Sampean wani beli dedonga ning tengah wengi. Ya wa Gusti, kula iki ngakui asal sing panjenengan lan besok bakal balik maning ning panjenengan. Bokat sampean ridho ning kula li Gusti, kula tek suwun kula li mati ning wulan Mulud. Wani beli sampean dedonga mengkono. Wani beli kira-kira. Kang bener. Boka wis arep ulan Mulud sampean ndredeg kowe. Ada. Arep ulan Mulud gini. Watire kaijabah. Nggih ta? Akhirnya keridonan ada balik kita ke ulan Mulud ke. Wani beli kira-kira kong je lamun priben je bulan puasa bae ya asale jarek bakal mati bulan puasa je apa jebak bagus pisan ya mangga Gusti kula lu bokat besok balik lu njaluk kula lu balike ning wulan puasa kayane wis beli mikir nyandang kan nggih ta kanggo rayane anak kakane pikirannya pusing sebab khawatir jabah lo wani beli pak cara pengen mati bagus gitu mangkane zaman bengen ake wong tua kayaku wongku wis ngerti pisan ning wulan kepatiane ning dina kepatiane ning jam kepatiane akeh ning desa-desa ndi cerita-cerita mengkonon bapak tua mbok tua ngumpulakan apa cek anak putuna kongkon pada mangan nggih wis pada mangan diwasiati diomongi kabeh ya wis le bapak tua arep lunga kekederen putune lunga menti bapak tua lu disangka arep lunga jalan-jalan les manjing lu beli suwe balik bapak tua mau iki cerita ki pirang-pirang pak teng dusun-dusun kumakoten jadi kaya wong wis kerasa bakal dinakunku apa aja balik no biasane wong kang model mengkonon sedurunge ning dina kepatiane ning dina-dina sejene ning wulan-wulan sejene wis nganakaken persiapan wis beli mendi-mendi bener-bener junun ibadah ning umah rajin ngaji rajin sembayange rajin zikire rajin sedekahe segala-gala dilakoni kabeh sing penting intinya setiap hari itu melakukan perintah sing Gusti Allah. Okay. Badannya beli mendi-mendi. Mutaba'atul jismi ala siratil mustaqim. Dilempengaken sebener-bener lempeng. Beli nonton organ beli. Loh, bareng anak wong lagi nonton organ mangap, beli urwa mati. Nggih. Nggih mboten, Pak. Loh, lagi mangap disangka nonton artis. Nggih, beli urwa mati. Loh, jadi rada bagus beli mangkonon kok. Loh. Nah, ning kono lah sedulur kang kula mulyakaken. Biasane wong kang mau kang kula critakaken wulan-wulan sedurunge iku wis disiapaken anggo ibadah. Lah, dadi wong zaman bengen iku ana wurukan nggih ta? Dedonga sira njalukan ning Gusti Allah nggih ngapunten Pak ya
Jalukan ning Gusti Allah endi cek pilihan wulane sira mbokat pengen balik. Ayo kudu mengkono ndak Kang. Punten Pak, ana alesane. Alasannya untuk mempersiapkan diri supaya sebelum bulan-bulan kita kematian kita wis nyiap nang apa aja? Sangu we. Lho, makoten. Mane sampean pengen sangu kudu bener-bener. Wes. Nggih. Lanjut maning. Nggih. Arane gedonga. Ari wong donga ku lamun dikabul alhamdulillah mboten ya wis. Nggih pasrah karo Gusti Allah kapan bae mati ya siap. Ku punten ki laku lampe wong jaman bengen Pak. Terus lamun sampean ka maju maning marki Gusti lamun panjenengan kuridho kula kumati ning wulan Mulud. Nggih. Tak suwun Gusti mugi-mugi kula li wangsule wonten teng dinten Senin. Donge apa aja? Dina apa aja? Senin. Kira-kira wani beli Bu? Lebih parkin nggih. Kin dina apa kin nggih? Kemis. Lamun bengi ki ndedonga atau li arine ngadep bengi Senin kapi ben kowe. Gemeter ya. Aja gemeter Bu. Wis ana titis warise kula sampean sedaya kepegoten nyawa ku nggih. Sing penting makin ki njaluk karo Gusti apa? Lamun diridoni awas lho. Pasale ning kono. Oten. Ari mati si mangga, kapan mawon nggih. Lho, pun. Bokat diridoni ya Allah, alhamdulillah. Makanya wong bengen kang bisa weruh iku karena dirid doni. Nah, kok bisa weruh sing di Kang? Ana maning ngaji engko. Aja ngantuk peken nggih. Ngoten ya. Ngoten. Pun. Dina Senin. Njaluk karo Gusti Allah. Mugi-mugi sing wong iki kang jejaluk iki wangsule ning dina. Kang mau kang dipengeni. Wes luwi parek maning. Beli nyaluk ning dina. Njaluke ning jam karo detik. Pada umumnya sih njaluke ning jam. Dibanding karo apa detik. Dugu bilih panjenengan ridho ning kula iku bilih diwangsulaken ning wulan Mulud ning dina Senin. Kula suwun Gusti mugi-mugi kula liwangsulku sesampune salat duhur misalnya. Salat apa, Ceh? Duhur. Ngaten. Wani beli. Bu. Bedug ku awan, Bu. Waduh gak Kang beli wani gak Kang. Iki ilmu ki Bu. Ilmu. Toli aja sampean terus donga makanan toli bedug mati. Mboten. Dirangkum dikit. Di apa Ceh? Dirangkum dikit. Jadi bakal pengen mati husnul khotimah ya mangga. Bokatan sampean estu. Kucing sampean kesenengan ke. Wes. Ketika bulane, ketika dinae, ketika jame wis dijaluk nang ning Gusti Allah, ya wis pasrah apa jare Gusti Allah. Malah wong zaman semono dipuasai, Pak. Njaluk wulan puasai 40 dina. Njaluk dina puasai 40 dina. Oke, njaluk jam puasanya 40 dina jumlah pira? 120. Den padakaken ketika ruh dianjingaken ning kula sampean. Hitung-hitungan wong bengen. Den padakaken. Tapi lamun wayah mene sampean dikongkon mengkonon kayane embuh ana beli ning kali asem nggih.
Duk Anda beli kira-kira. Aduh, kiyongan temen Kang semati-mati ya begal aja kono. Nggih, daripada sampai repot-repot mau kono padang bulu dina aja. Jaluk bulan sampai tekaning 120 dina tutup ilmune. Aduh Kang. Wis mong Kang sepejare bae. Ya pujare sampean. Kang jangan ngenyang oli beli. Ya ora apa-apa sih. Pedrega sampean bakal belanja kok ngenyang beli. Ngenyang. Wis umum lah. Lah kakroya lah kakajiwan ngenyang kok nggih. Dinyang Kang je priben lamun je pitung dina. Bokat sampean estu ya mangga. Dinyang maning je Kang telung dina angsal mboten. Mangga sekonon bae lah. Nggih. Apa bisa nek wong bengen di sertai karo puasa sebab ijabah doa iku nggih kuat pisan tetkalane disertai karo puasa. Maten wis nacak ya pragat ngaji sukiki anak ang wani beli makanan ke oke wis sewise kita iku ngelmoni mengkonon atau wong zaman bengen sing ngelmoni mengkonon mangka wong zaman bengen ku diwuruki ilmu sing darani tanda-tanda kematian. Oh. Baka kiamat kang ditabu trompetnya siapa? Israfil. Kira-kira munia kayak tahun baru tak kayak apa trompetnya? Tak kayak mobil bus kah? Kang bengen rame viral. Tetot-tetot tak kana? No tololet ono. Kira-kira priben sih kunku? Ya yang durung pada weru yang durung kiamat ya. Nggih mboten? Nah. Lamun kudu sami uning kulaga sedurunge embung kok kiamat kulaga engko bakal arep mati ku mengkonon dikit Pak. Nggih, trompete ditabu ning di trompete ning kupinge sampean. Makanya kupinge sampean kayak apa aja? Kayak trompet tahun baru kupinge sampean ki. Debleng ya Kang ora moncong ya kono. Tapi lah ning kono asal suara kang bakal sampean weru. Tuh, maka titenanak sampean bakal nging ning apa ke? Ning kuping. Nah. Bu. Nggih. Sing sami tenang ya Pak ya. Kula ngaji makanan beli geter-geteri sampean mboten. Sebab kang aran nging iku kadang kala muncul ya. Nging tulis sampean ku jare wong tua kudu. Nggih. Mboten ta? Mbari apa jakan kah? Waras. Wis beli apa-apa mengkonon sih. Are wong durung weruh ya. Kinsi kudu weruh. Bahwa ketika sampean kemudian nging berarti sampean lagi diperingatkan. Apa aja? Diperingatkan tentang kematian. Jawanes mah didorong kongkon akeh ibadah wis mengkonon bae lah. Tapi kinsi berbeda, Pak Ibu. Ketika sampean ku ngapunten pas dina Senin nggih. Nging di muni cek sejam beli mari Pak lu patang jam beli mari ada kudu marani THT takin apa kini tanda-tanda budeg dak kula kini lu bengi kiyin sampean sedaya mugi-mugi mawon nggih kelawan ngertos mengkenen mugi-mugi sampean iki termasuk wong kang besok wangsul ning Gusti Allah iki termasuk wong kang disiap paken amin ya robbal alamin nggih aja sampai mati sing boten-boten nggih
sing lagi nglakoni maksiat, masih mending lagi ibadah. Wis. Ketika sampai niku 4 jam, 5 jam, 10 jam beli mari-mari sedina, beli mari-mari. Sampai tekan ning 2 dina, 3 dina, 4 dina apa? Beli mari-mari. Ikilah wis pertanda bahwa trompet ning sampean iki wis ditabu. Jadi malaikat Israfil mau wis ngupahi apa cetan? Tanda. Bakal wis diupahi tanda-tanda mengkonon tulung gage diucul nang kabeh endi sing gawe abot. Ngoten. Nah, dina Senin metu wae. Misalnya seminggu. Misalkan. Nah, anak biji kangkang sebulan kayane mbuh duka wa wallahu alam kula durung ngertos. Wis. Bakal wis mengkonon ucul nang kabeh. Bokatan sampean duwe dunya segelemek. Nggih. Bagi-bagina ning anak putu sampean. Sing adil, sing sama rata, mangga. Duwe gombal kang kudu memang dibagi-bagi, mangga. Apa bae kang dadi ganjelan sampean uculaken, mangga ikhlas ridho karena Allah, nggih kanggo sedekah ning sapa bae. Mangga. Nah, akhirnya apa? Nyiap nang diri kanggo ibadah. Dadi wis beli mendi-mendi karena isun ki arep dibeluk. Wis beli mendi-mendi. Ngoten. Nggih. Ngoten. Nah, akhirnya apa? Akhirnya wong kin bi ahkamis syariah lailan wa naharo. Nglakoni perintah-perintah syariat awan kelawan bengi kang mawe embuh. Gitu. Dadi ning kono wekel. Tole bakal lagi ndodok lagi ngadeg sadirone beli meneng atine wa dawamu dzikrillah taala dikir terus ngenteni kapan dibelukan. Jadi ibu-ibu bapak-bapak mangga nggih mbokatan iku sampeyan besok balike diupai weruh dipai kode gitu mengkoten berarti alhamdulillah aja gemeter aja di barang bakawis mati berenak masa wurungan nggih. Ngoten. Wes. Ibadah rajin. Zikir terus. Akhirnya anak kang sebulan, anak kang 2 bulan, anak kang 3 bulan. Beli langsung mati, Bu. Kunku kode hanya ngupahi weruh bahwa kita iki bakal dibeluk ning Gusti Allah. Mengkoten. Nah, misalnya sampai 3 bulan, alhamdulillah berarti kita iku taubatan nasuha 3 bulan. Bener beli Bu? Wis beli mendi-mendi. Ning omah bae cek kabeh diurus ning anak putu. Lho, hanya mangan, nginum, nggih seperluwe. Nggih. Puasa seperluwe kita beli plesir beli mendi wis metarangi ning kono. Bareng biasa mengkonon kabeh wong kang weruning dina kepatene biasa. Artine dudu dina kepatene ning dina ketika matiye iku dikumpulaken anak putune. Makatan. Ari dina kepaten si wawa alam apa jare Gusti Allah maka diridoni kang mau donga mau ya mugi-mugi mawon. Makanan. Jadi aja salah paham nggih. Aja salah pengertian bokatan dirid telung donga mau. Wes. Tole jewis oli 3 wulan sampean ke lemes. Nah, gini. Kita dinasab tuku lemes pisan. Lho, donge lemes ya kuning, jagate kuning kabeh, Pak.
Kang mau warna abang dadi katone kuning. Kang mau warna ijo dadi katone kuning. Kuning kabeh ndeleng langit kuning. Kuning kabeh ndeleng tembok omahe sampean kuning kabeh. Lah Kak, sing warna sejen kecuali ila kuning. Lah ning kono jare wong pengen ikilah sampean wis mulai kaliputan dening malaikat Israil. Kenapa bisa kuning kabeh? Karena malaikat Israil iki nure jare wong tua mah warnanya apa, Jeh? Kuning. Oh, jadi lamun sampean wis kekuningan kuning kabeh. Ya wis. La ilaha illallah aja kari. Terus la ilaha illallah aja kari. Wis aja kari la ilaha illallah. Nah, akhirnya ning kono sampean dinakin ki mangga nggih. Kang sering zikir nafas. Sing sering apa, Jeh? Zikir nafas supadosa engko ketika sampai dicabut nyawa nang Israel iku gampang. Aja ceklok ning cangkem metu wae, Pak. Mangap bae. Nggih. Ana sing metu sing kuping aja blingan del takone ning kudu ning walebek ini. Walebe mati ya, sing suka ngadusi wong mati kaya. Mungkin sering atau pernah atau anak sing kupingnya rada ambak, anu apa? Iku jari sini kuping. Nggih. Uga ning mata. Dia melotot mata ya. Kayak bakso gede ka, Bu? Ning cungur. Masih mending. Nah, bener ning bunan. Sesuai ketika ruhe ditiup nang ning jabang bayi ning sing ubun. Makanya bun-bune sampean bakal metu kan lenyo-lenyo nggih. Lenyo iku tandae waktu umur 4 wulan kanjingan apa, Jeh? Ruh dadi dedalane ruh makan lenyo-lenyo. Mangka kudu mekonon maning. Cuman karena sampean wis tua lho, tapi masih akas nih kan kita. Cuman lamun sampean ngadang apa ning bun-bunan iki jare konon akeh sing ngomong rada kerasa, Bu ya. Anak hawa metu mengkono. Ana sing ngomong mengkono. Tapi ya duka wallahu a'lam. Nggih. Nah, wis kuning kabeh. Ayo wis, lemes sampean ke. Kadangkala kanggo banyu wudu marani bak wis angel. Misale konon ka. Ya wis. Karena beli bisa nglakoni apa, Jeh? Syariat. Nggih. Ya mangga. Priben enake diatur karena wong wis mengkonon nggih ya. Nggih. Bisa tayamum ya mangga tayamum. Nggih, waktu beduk ya mangga, duhuran ngoten nggih. Walaupun sampeane lagi turu bisa sembayang kelawan lagi turu beli masalah. Ora dadi wong lagi badane jasmaninya durung kuat. Wis terus la ilaha illallah. Lah mangka zikir nafas. No. Nah, lamun sampean ku ninggo la ilaha illallah mangga. Lamun sampean ku ninggo Allahu mangga atau hu terus Allah mangga. Loh. Jadi sampean tarik napas misalnya la ilaha illallah ditarik napasnya. La ilaha illallah ditahan ning jantung. Nah, terus ditok nang maning napasnya la ilaha illallah. Monggo. Dilatih, Pak. Kapan maning latihannya? Wong mati beli uruk kapan tekae. Dilatih. Karena lamun beli dilatih ya kakek lo sakaratul maut Masya Allah. Masya Allah. Nggih. Wis.
Misalnya nih kok Allah ditarik. Det. Nggih, tahan. Nggih, ditunda ning ndi? Ning jantung, terus dietok nang maning. Beli apa Pak? Misalnya ditarik nih kok tak ditahan ning jantung, dietok nang maning. Allah, beli apa Pak? Nah, wis. Ketika manusia mau wis ngelatih diri ya kelawan zikir apa aja? Nah, insya Allah napas terakhir kang bakal dipegot karena malaikat Israel iki bisa den manaaken dinakaken napas terakhirnya sampean ning Gusti Allah kelawan nyebat la ilaha illallah atau kelawan nyebat Allah. Ngoten. Atau hu Allah atau Allahu. Loh, beda. Nah, wes terus sampean ki nunggu di apa? Copot kuning nambah kuning biar sampeannya seperti muwu cahaya. Seperti apa aja? Muwu cahaya wis ora nana kang den pandeng ila cahya kang angliputi ning diri sampean sedaya. Lah iku malaikat Israil wis parek. Wis lagi gegrayang apa aja? No. Ya, jadi ruh iku ditahan keneng angin goib Pak. Arane arif ning kiri. Nah, makanya jare wong torekot ya zikir napas iku ya kana napas nipis nupus tan napas ya wonten. Nah, makanya ketika sampean zikir napas insyaallah kon niku ring mau kang dicabut insyaallah kowe beli lara. Nggih. Terus sampai dicabut nyawa insyaallah beli lara. Ngaten. Akhirnya sampean mati bagus. Les sampeane balik ning Gusti Allah. Jadi dalu niki kesimpulane ngaji tuane nggih siji lamonan sampean wani ya mangga dedonga njaluk ning Gusti Allah ku kira-kira ning wulan apa, ning dina apa, ning jam pira. Ya. Loh, mbok katan dirid doni, beli dirid doni ya wis urusane Gusti Allah. No wis mengkonon sampeane tanda-tanda kematiane uning. Ya, mekoten. Nah, misale sampean ku punten nggih wis kekuningan misalnya kuning wulan mulut mau ya wis kekuningan toli pase lu dinae lo dina minggu nggih lo pas dina Senin dicabut berarti kemungkinan mau ya ning wulan mulude ya ning dina apa je Senene ning jame tes beduge lo sebab apa wis ngerti ayo wis ngerti Kang wulan kune nging teka apa aja trompete teka wulan kune ko wulan mulude ko teka. Nah terus pas ning dina minggu sampai wis lemes dedes ya wis ora beda pira kemungkinan Senin lho makoten. Nah makanya wong Jawa ku kadangkala ana pencobaan hitung-hitungan anak kang wis bakal mati ku ora ada karo dina puput katen nggih. Anak kang ngomong mengkonon. Ya duka wallahu alam. Sing penting nih kita sampaiane lu sami sedikit ada pengetahuan. Benar dan tidaknya wallahu alam Gusti Allah sing weruh, Gusti Allah sing ngerti. Cuman kita sedikitnya membahas kok kenapa ada orang tua di tanah Jawa, gitu. Kok bisa sampai mengkonon ngoten nggih?
Paham mboten? Ngumpul nang anak putune toli jam-jam berikutnya balik. Pikiran wong zaman kini. Mungkin ana mekonone atau hal-hal rahasia apa kang sesejene kula kang omong nang bengi iki. Mungkin. Nggih, tapi kula mireng sing guru-guru makaten sederek. Lho makaten. Nah, terus kanggo ngadepi ning dicabut nang Israel, kula sedurunge balik ke jikir apa je? Nah, napas. Tarik ditunda ning jantung karena mangke Israel iki nyabute sing jantung sebab genai ruh ana ning jantung. Ngaten. Tok nang maning la ilaha illallah. Tarik maning la ilaha illallah ditunda ning jantung, ditok nang maning la ilaha illallah atau Allah atau hu Allah atau Allahu mangga seecae sampeyan. Nggih. Alhamdulillah sangu mengkenen ki insyaallah gawe tenang nggih. Dudu gawe gemeter ning sampeyan. Duduk. Nggih, duduk. Nggih, alhamdulillah.